Tirana mas. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh kok purek guys. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Esok-esok enak adegan anu pin tapi ki memang lancang dandani pemirsa dadak kleru. Emang Mbak Deni guys. Emang Mbak Deni. Deni kan bajune kleru pemirsa. Deni kan untuk seragam. Mak ngene mae teh kok Den. Seragamnya ki tinggal sesok, gak mak sesok anggo batik. Pikirane ki mang nganu. Mekangkang apa jenenge? Aku ngene. Jangan-jangan kok kleru aku ngono kan aku ki mang ngeterno sekolah pemirsa nih cepu. Terus tak tinggal di pasar bareng. Ayo leh. Eh, Pin. Kleru seragamnya nganggo gak kuwi. Eh? Ayo. Gendong. Alah cah bagus. Atus para mang. Atus ya. Eh. Anak mama ya. Alah bagus sih ya, jeling ya. Sekolah, guys. Seragamnya pakai yang itu. Kuwi digosok jemah bosok setu ya ora roh aku. Aku gak mau masa aku yuk ya dingin yuk. Nah, mama, lama. Anjir ngewangi-wangi. Aku benar kayak belum. Ya sini dok, sini lah. Aku tripod ya guys yuk. Sekolah hari ketiga ya mak kyo. Hari ketiga. Hari ketiga sayang hari. Bu, guys, dengnya aku kita didandak nama eh terus guys mereka oh setengah itu aku meluncur. Nenggo nih. Cepu kira-kira seperti itu guys. Nenek leh sini. Wah. Sekolah guys nih. Aduh duduk-duduk gue dudukin loh saya ngapi oh mama tak karena saya pemirsa tak tutupi kayak gini ya nggak apa-apa ya. Mergae nanti nek ketok. Tak tutupi sebentar. Tak anggo nambi ya. Heeh, kan batik. Ande ya ya. Semua pakai. Ande ya ya. Ayo iki kabel lah. Ande ya ya. Iki iki. Ande ya ya. Iya sayang. Ande ya. Iya lah lek iso kelbu ning ndi iki. Anu guys. Lek iki mbek nandu makane. Anu. Kene iki mbek nandu. Iki yo gak ngono nandu kok. Aduh. Nandu kok ngapet. Kau babi ngapet kau. Babi ngapet kau. Babi ngapet kau. Babi ngapet kau. Batiknya apik ya, Bin. Sayang. Aduh, tangan aku bingung. Dapin anak siapa? Mama anak. Manggo sengki ya? Eh? Ya sesuk eh. Anggo ni gantian seragam itu. Ayo coba. Coba sik, guys. Dapin anaknya siapa? Anaknya? Pak. Pak siapa? Pak Wawan. Wan. Pak Wawan. Kok ngantus tas lagi ini nih? Ya, kan ganti ay. Nah, kita tidak sih. Ayo. Yang penting harus bermandi ya. Kleru ngaku seragam ya punya piye ya. Cuman ini ya. Cuman diguyu koncane ya. Ayo. Kenapa cek ini? Kenapa? Cek ini ya. Oh, aku bekal bareng, guys. Sabuknya neng di mak. Pakai sabuk di sekop ya punya. Ini. Ayo pin. Mana? Kok ngapi aja tadi? Beban ini kok sak seri kayak hijau ngapi? Lampinya hijau. Seragam hijau. Apa? Olahraga ini hijau. Doa sebelum makan. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Davin sudah sarapan belum? Sudah. Sama apa? Kentucky. Sama Kentucky. Nanti bekalnya minta apa dong? Kentucky lagi. Kentucky terus. Ayo tangi. Kaget toh, iki lho urung mlebu. Mau nek pipis kondo lho ya. Kentucky terus. Wis ngene. Ya. Enak ngene, guys. Wis. Sepatone gak ganti le. Gak ganti sing tok e. Iki ae. Ya. Mbak Dinan ya? Terus sih. Terus. Di sisi satu mang. Dapat? Mungkin Mama kak ketak. Ini kayak kita deh. Mana apa? Mama. Terus apa nih? Sangu pekal. Pekal. Belah. Ini tak lempitin nih guys, kok keleru. Belah. Ini tak kayak bodi emang gak teko kentol, ben gak busik le. Mari saiki sepatunan. Sepatunan kon nganggo dhewe, dadi nek nganggo kuwi ndekne iso, Mak. Dhekne nek nganggo sing sitoke gak iso, Mak. Nganggo ireng kuwi. Nah, kentol emang kan mau teko iso, Mak. Mang kan celononan gak ngerti, Mak. Nih sikile iki lho, tiga-tiga men gak letek sisik, musisik. Nek ngadek ah. Letek ngono. Ngono ki apa? Gak boleh ngono iki. Kalau senene pemirsa engko, dandan iki sing apik. Tangi. Aneh wawan dik. Aku anak sing. Ku lho entale berapi. Dapin rungokno Mama. Kalau nek dianu gurune diingeti di rungokno. Iya ya. Ya. Gak boleh nangis. Nek jombek-jombek aku tak tinggal mulih. Ya. Kok ngingeti karo bature. Aku nginep ning kono. Nginep. Mau ngingeti ae Mama ning lawang neh ya. Wis gak ning jero lho ya. Sudah besar. Buka. Buka. Engko sanget jajan mek susu ora? Iya ya. Nah, lek gawe nang dhisik. Ya. Aduh, sekarang tambah beban. Dan tambah anu, guys. Tambah beban jane mae. Iya. Tapi saiki wis ora tak pikir teman-teman, guys. Wayah budal-budal ngono TK engko jam 8 dibudal nang ya ora apa-apa. Mikir terus sama ndak. Sik pemirsa. Iki nanti tak tumbasno Kentucky. Nah, mbek sego ngono ae, guys. Mbek mau ki ya sarapan, ya mbek tak paringi anu sambel dadi iki. Ngene ya, Mak ya. Heeh. Tentang bocah rantek mboke engko. Entek nek sakmene dapet. Iya ya. Loh, sakmene, guys. Gak, Mak. Aku gak kolu mangan, aku sarapan nang omah kok. Dadi lawahe mbek Kentucky. Terus tak gawekno susu nanti. Terus jajan. bawa jajan 5 gue beli susu, susunya dari plastik yang ini. Oh iya sendok, guys. Pin nganggo sendok, Pin. Mari dapin ki ra gelem buah. Melon-melon apa apel. Susu. Lah iya lah. So jemah apa situ ya? Engko enekan. Heeh. Engko delok ning grup montere sekolah anyaran ki yo aturane sekolah yo beda-beda. Ya, Mak.
buat susu, guys. Oke, banyak. Ribet pokoknya. Ruwet, ribet. Mulai jam 09.00 luwes prapat. Benek wis hari biasa jam 10. Amel mulai ya jek esuk iki, tapi karena masih ada latihan dadi pulang e. Wong ndak anu ya Mak ya. Ndak awan. Awan di Mak jam 12 sore ya Mak. Mun ambil peranggulan, mun bar iki lho aku tulisane ora e jame dileh. Dileh. Jam 1. Jam 1 lagi wedhus mulih, guys. Hah? Ya nek Mang tanganku loro, guys. Iki wis rondo penak. Tapi gue iso ngene pemirsa. Sate kena, guys, kena cipi. Wah, gak iso. Iki wis kena. Mbah kolesterol bahasa murat, guys. Iki luwaru kemeng ning kene. Apa kaget ya pemirsa ya? Numpak motor biasanya spray. Enek sak ulan ra jagang motor saiki numpak motor iki wotengen kene iki. Oke, sana dilanjut lagi, aku tak buat susu dulu. Oke. Okay. Oke, guys, sudah. Langsung tak ada plastik ya, guys. Yes. Segini cukup. Oh, sore je enak pemirsa. Oke. Kok apa, Mbak? Udah ready, guys, lho. Udah ready kok. Kok sampun air putih? Enggak, putih jek duwe, guys. Kuning ora apa? Sampo wae. Kuning di sini, Mbak. Yo. Piye, Kak? Makan guys. Mas apa guys ke guys? Wis nyiapno. Wis ada ae. Iya wis. Iya wis cerita apa sing kepatenane? Guys. Loh, kali sudah anu aku tak siap-siap dulu pemirsa. Cuma wis mandi cuma belum make upan pemirsa. Berarti aku nak tak lanjutin dhisik ganti klambi guys masuk anggo daster. Wis oke okay, nanti dilanjut lagi. Oh, saya rasa. Japin, Japin, Pin, Japin, Pin, sini loh. Lihatlah Pak, lihatlah bu pesawat pemburu, pesawat jet udara tinggi terbang dan melayang. Meluke melindang berguling-guling di atas sangatlah berani berguling-guling di atas sangatlah berani. Sekolah hari ketiga, alhamdulillah rondo ora mincuk-mincuk. Hari ketiga wis gak patek mincuk-mincuk. Aku mek klambahan wis ingin nyelemer. Sesek gak sok senang dikongkon nganu ninggal gak oleh ditunggu nih
sopura. Wes pokoknya di kelas no nangis model piye ben urusane gurune. Iya lho. Iya piye Bin? Wis kerasan Bin sekolah niku. Penak. Temen temennya kabeh pira? 5. Waktu ya 5. Ana ndek klope ndek nane. Mang yo mangan tak ora mangane? Entek. Entek. Aku gantai. Coplok ki kaos kaki. Sesuk aja kei kaos kaki putih, Mak. Aku kaos kaki liane kan banyak. Oh iya ya. Ya. Nek kakak kan banyak ya. Ya, enek kuning, enek coklat, enek hitam, enek hijau. Biru. Balonku ada madu. Rupa-rupa. Nanya. Hijau kuning. Jadi gua es kes ke mana ya aku tahu. Kutah pin pin lali pin pin ya Allah. Nggih. Pin pin. Kutah njing sor kene lho. Yo ya cuk. Iya lho pin sok kutah kene. Kutah guys. Tak iya bin ya. Besok pin lagi ya. Ya. Ki mau bekele. Susune tidak diminum karena bawa es. Susu. Ayo. Nanti minum. Loh kok dibuat ning kono? Petut. Cah pinter. Aduh, alah lah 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 lah. Lah. Ngene iki seragame rusak lah. Yo yo. Nyah, ombe pisan tak ombe iki. Nyah. Iya, timot, mot bisa tak ubahin kok. Enggak. Dia anaknya nih guys. Alhamdulillah. Sesok ikut senam lo ya, coba bermain lo ya. Senam kira kita kabeki belajar pinurung enak singiso. Sobe nak, anu pinter dewi, kayak iyo. Ayo. Bayaran SPP ya tetap bayar, boh raketan 30 boh. Nah Amel, kas 20.000. Ini kakaknya kandil ke selananya. Alhamdulillah pokoknya hari ini ora gelem lagi untuk rong puteran lho guys apa senam kan ping papat lah lho guys 3-4 lagi pembisan tangane kesel yo wis leren dolanan sing penting iki perkenalan
lingkungan sekolah TKB. Tangannya loro, guys. Terus aku tak blender pemirsa ya. Gilas ning kene kono. Tarindum kan ora disikat kok ya ora resik lho, Gus. Tangane gitu. Terus sabar. Guys ya, ini mau anu pemirsa, tak ceritanya sebentar. Perkenalan warna, ijo abang kuning ngono ki lah jenenge bocah TK kecil ini mah ya guys ya. Ya cek yang nyengen guys padha ae. Ya cek bingung, dikei waktu seminggu. Mbok-mboke mama-mama iki cek sekolah mlebu, tapi nek untuk satu so Senin dikongkon ninggal kongkon pulang mau ngetok-ngetok insyaallah ya muga-muga belum ditinggal bocahe nek nang omah ngene tak tekok iki sih kendel ngene iki semetu bocahe nek nang kono dikongkon senam ora gelem isin soalnya didelok kanca kok didelok mbok-mboke sing ngene jreping ngono iki gak pede bocah kuwi ana terus tapi gelem lebu cuma mbangok ngene guys. Ngerti mbok ini ning apa? Ning lawang ngene iki nek ora anak aku ya. Jombek ngene iki mentar tak jebret tenan iki. Aduh disuwuk lho piye guys ben pinter. Aku kok kopi rasane aku. Tapi nek aman dhisik malah njeluk pangku. Cuma seminggu tak suwukno guys pancen. Tak suwukno sesuk pas dino Senin kuwi kan seminggu masuk to. Terus dino Senine mulai pelajaran raketan mbuh gawe angka siji kok. Lagi bunder-bunder ngono kae. Kuwi gelem tapi kudune tok ning gone lawang. Lah nek iki wis tak tinggal wis gelem aku mangus gak ning jero alhamdulillah. Tapi ya ngono. Bangok ae ngingeti aku. Maksudnya ngingeti. Ha, njaluk support niku lho guys cara mono. Pas apa kudu aku nyiuk sedelok ngono iki ayeme mbayani menawa. Ngono wis pokoke hari ketiga alhamdulillah dapin wis pokoke ono ya pemirsa ya. Gelem berdoa, makan-makan ngono kuwi, aura kanca-kancane. Ya ora nandu kuwi, guys. Mergo tak sekolahno ning kene kuwi enek nandu, ben bocah kuwi langsung adaptasi terus klop. Ora ketangku karo kanca-kancane kan nyusul sing penting enek kancane sing dikenal. Pancen nek ora kenal nduk kancane salah siji ya lah opior tenan. Mumet dah sinan. Iya, guys. Wis ngono ya, Mbak Deni pamit ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Gendis Moe. Saat dengan rezeki berlancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Mbak Deni pamit. Bocah ketel Allah ketara, dadi wong apik aja sampai kelaran wong yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.